Mas Pandi tak belajar menawa aku besok iso nanggap Surya Laras amin Indonesia. tapi sing Surya Laras Indonesia lah Mas Ugi nggih. Nggih, pokoknya Surya Laras kondang. Nggih. Aja sing Surya Laras Jepang. Ngono kuwi. Lah terus ngono kuwi kene rek ditilapne kas-kasane kuwi. Pokoknya MC-ne Mas Kabul. Ah, jan jodoh. Kebangetan urip iki saben dina bojo ngrusak ati. Wong ngaren saumpama mbok yo eling rikala semono. AR Pro Odan katon riwis wanci ratri saiki nyatane Mbak Erna sumendang katatiku nanging akeh nasibe anakku. AR Pro wangi nyambut gawe esok mulai bengi pasukannya nih saiki ning kowe kangenan kandhong angut jati apa wis kancen nasibku yen sliramu ninggalke awakku. Kowe kena tega aku nanging aja tega karo Surya Laras. Pokoknya nanggape Surya Laras lur. Surya Laras Indonesia. Kendangis mantep Pak Alam karo Pak Kosnan. Kebangetan urip iki saben dina pacar ngrusak ati. AR Pro kowe ngaren saumpama kok ya eling rikala semono. Odan katon riwis wanci ratri saiki nyatane sumendang atiku yen tak sawang nasibe Mbak Erna nasibe apik lho tak rewangi nyambut gawe esok mulai bengi saiki ning kowe kena tega angut jati apa wis pancen nasibku Surya Laras yen sliramu ninggalke awakku. Ayo gending keras kowe kan
aja tega karo awakku. Monggo Mbak. Kaget to. Monggo sing mundut gending. Sopal putra abdi Prabu Jaya kaya ing Kediri Tinota murih luware prahara ing bumi Tragatan Minasopal nuli matur Surya laras bro masuwung buka kita ya yen lagi gandrung monggo Mas Gareng panggonan janesto aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggal nyawiji wis mokak kebak prasasti wiramisin padha dilakoni Masuwung tanpa timar yen tresnaku ora bakal udan Masuwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang pengen geget latiku patrake jiwa lan ragamu manus padha ngawang omahe Pak Suroso kanggo tekanan uwong matur sembahing manuwun Mas Gareng didane yo bagian Mas Suwo. Lah ora iki piye omahe Pak Suroso kanggo hubungan uwong. Oke, matur sembahing manuwun Mas Gareng.